Samanya seorang wanita. Iya. Seorang laki-laki. Ngadek kok kancan ana Mas Rendem. Seorang laki-laki. Saiki tak takon, Mas. Sampeyan napa sebabnya wong lanang kok demen karo wong wedok? Ya sebab nyawang dari mata turun ke hati to. Salah. Ya nyawang pasuryanis awak dhewe kesengsem saengga awak dhewe tresno, Bukan. jatuh cinta. Bukan. Lah saiki sebab apa wong lanang seneng wong wedok? Sebabnya wong lanang demen karo wong wedok kuwi mempunyai 4 kriteria, Mas. Apa wae kok angel lho iki. 4 kriteria apa wae? Wajah, dada, perut, bawah perut. bawah perut. Gak aku nek Ora iki kudu diurus nek segi penggenaan lho iki. berarti nyawang wong Wajah, Wajah niku nuwun sewu, Mas. Niku ibaratkan kota-kota Magetan. maksudnya Magetan itu semakin dilihat semakin gregetan. Wajahmu gimana? Wajah imu tuh kayak sapa tok ayu